pom wis rampung anggon putra cengkok ketoprak ya nduk. Demping yang ben. Yuk, senggakane. Sareng. Cik, ro, lu. Colongan gonge. Mesuk-mesuk aja mepet-mepet papane jembar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu, sugeng
lelenggan para rawuh sedaya. Ah, bungai ngati kunduk tanpa upami. Ora kaya bengi iki awake sowan maneh. Durung suwe awake ya sowan mrene nang dalemipun panjenenganipun Bopong Gucu. Ning rikala semana sak rombongan full tim. Bareng iki kok mung separo. Ora apa-apa. Sing penting kanggo ngraketne pas seduluran. Iya, iya. Mak, piye? Awake dhewe kroyo-royo mrene iki tinimbalan karo panjenengane para kawula ing RT 2 RW 3. Ya, Mak. Kok Mak piye aku anakmu? Kliru. Aja mulai sik urung kuwi nek mulai. Ya, ya, ya. Lumantar panjenenganipun Bapak Anton. Priyantunipun gagah ganteng ya, Nduk. Iya kaya cilik aku mbiyen dapurmu. Yeh. Mbak Yuli Mbok, kira-kira tanggal 20 jadwale longgar apa ora? Kula nek timbalan penjenengane Bapak Anton wis senajan wis isi ya tak buak, Nduk. Gua tak coret, tak limpah nih sing ngalung gendari kio. Wes paribasan suno gini tek. Dari antang gih pak lo longgar. Kiro-kiro ngelimbuk nyangik nung telatah bumi. Minak jingga ya Probolinggo. Kersa napa mboten Bulimbok? Lah. Napa alasanipun mboten purun? Nggih ngaten. Paribasan pun manjing pas seduluran. Pun kaping kalih niki kula tinimbalan panjenenganipun Bapak Anton. Rumiyin nglimbuk nyangik ana daleme wonten lebet gandeng para warga nggih pengin mirsani pengin lelenggan pengin tetugor mula dina iki digelar dipasne kalih mengeti wulan suro bersih lingkungan RT kalih RW 3 RT 3 RW kalih nggih Pak nggih. Wah, luar biasa. Kaping telun mengeti wujudipun hari kemerdekaan. Ingkang kaping 77. Merdeka! Juga semangatnya ngono. Jan wis. Lah pinten bucange. Kira nek nyawur iki bingung wis piye. Jenenge wong seni iki nek di dolarang, dinyang larang kadang-kadang ya ora di diwenehno. Ning nek dijaluk disuwun minangka kanggo ngraketne seduluran iki di disokne kok, Nduk. Usahaku wis ora mitung doe kono doe kene. Kancaku merongos ya mbok ben. Antek puno wis bolak-balik kancaku wis bacutan. Aku ditinggal terus. Nah, ora apa-apa ya, Nduk. Sing penting pira-pira, sing penting pas longgar ya budal. Ya, Mak, iya. Matur suwun.
utamanipun kagem para kawula, para warga RT kalih, RT 3, RW kalih. Matur suwun sampun percados kalih Limbuk saking Malang. Saking Malang sineng kuyung karawitan Jack Nicklaus. Aku iki penasaran wis ben bapak jenenganipun Bapak Anton tak undang munggah kon nerangne Jack Nicklaus ku yo apa. Aku mesakne sing gendar iki bola-bali takon ae. Jack Nicklaus ki apa to yu? Kok beda karo kancane sok laras, puji laras. Puji moyo. Iki kok Jack Nicklaus. Ya, engko di wedane kali panjenenganipun Bapak Anton. Ya. Aja kakean gunem tanpa guna, Nduk. Iki minangka purwakane ngatur ana layang kang tumiba ing pangkon. Diwaca ya, Nduk. Ya. Ya sabar sawetara. Yang terhormat Ki Dalang, nggih matur suwun. Kula minangka duta saking paguyupan Pranatacara Prabalingga utawi Keprabon. Nggih, saking Pranatacara Prabalingga utawi Keprabon. Jembadani kadang, nggih. Jembadani kadang minangka dadi jembatane para kadang maksude ngono ya. Jembatane kadang Keprabon amurih keparenga atur bawa. Lah nggih matok iki. Inggih punika Kidung Wahyu Kalasiba dawae pucung. Pucung menika digarap napa? Pucung rubuh menapa pucung wuyung? Dumanggaken Wakil Keprabon Saimo Karyo Sentono, herek-herek, delosor. Kancingnya 100.000, Nduk. Alhamdulillah. Matur suwun. Wonten malih request saking kula Joko H. Katur wargi ageng Krapro mugi-mugi tansah pinaringan sehat seger kewarasan. Amin. Nyuwun kegendingan aja lamis nggih. Dipun pinangkani nggih. Ingkang kapisan nggih menika saking Bapak Saimo, monggo Pak Saimo Supatijo. Ayo. Monggo. Bapak Saimo nggih. Oh nggih. Inggih, Mbak Limbu. Kripto pangkur wonten panjenenganipun Bapak Gojo kala winginane. Oh ngaten. Monggo. Inggih. Wekdal sawetahipun sumangga. Makaten Mbak Limbu. Nggih. Menika saking Keprabon dalam mewakili. Nggih, inggih menika arsa bawa tembang Wahyu Kalasiba. Nggih, monggo Bu. Minggah kemawon. Ingkang kula hormati sesepuh utawi pinesepuh Bapak Gujo, Bapak Kirman, langkung-langkung Bapak Heripon, inggih menika ingkang wonten wingking dalam mengaturkan
terima kasih yang tak terhingga acara memperingati hari ulang tahun kemerdekaan Republik Indonesia ke-77 yang dikemas oleh Bapak Anton Wahyudi bersama masyarakat Tisno Negaran. Nun badhe napa namipun bebarjita inggih Bapak Moko utaminipun Bapak Sucipto minangka ketua keprabon. Dalam badhe caos atur inggih menika kawula nejo cipta rasa lan karsa hambabar tembang wahyu kala sebo dawaing pucung ulun cao iki penggendare ketok goblok e niki atur boten sami kok sami ki dalang oh nggih yo kula ke tebe to kali dalang kok jenengan beto keris ya iki yen panujing karasa monggo Mas Pur medal piringe mugi kali lano kaparengo ambawani lah mereka para pradonga teksih nyendok eh. Oh nggih panjenengan dua awak dawak nim. Oh ngene iki. Pak Moko. Lho niki bucange betul limbuk kali to? Dalem? Betul limbuk kali? Nggih. Lho lho lho. Boten namung kali, Pak. Oh ngaten. Tempile niku kaya limbuk-limbuk. Wah. Dadosipun limbuk wayang kalian limbuk menika aslinipun Pak Moko. Nggih, Pak Moko menika njen masalah. Mangke dawaipun pucung sing menika lho. Bapak pucung sanes-sanes. Nggih. Ngilmu iku. Ah, kelakone kanthi. Ah. Wong Pak Dalang kok di. Aku ki mbuh. Wong ana bebek ndak mungkin dong pinter nglangi dhewe. Nggih ta? Nggih. Nggih. Dal merantos Pak Anton. Nuwun sewu. Menika Jack Nicholas niku bersama kula. Kula rumiyin nggih bimbingan saking Pak Anton. Nggih. Wektal tahun 2000 pinter Pak Anton. 2012 nggih. Nggih kodanan dawres. Tawar sudane sampai kendang ini ku kembloh, jadi suaranya bekebek, bekebek. Ngaten. Kebetulan, alhamdulillah, kalau diterakan nyonya, ni kau nang wanten winking nyonya kalau kepengen delok jadi kok orang belengger delok aku. Ngaten lah. Okay. Moga apa? Ngilmu iku kelakone kanthi laku lah ini ya nak lamun kedalange to
cengkoke rapas sing dadi lanang. Nyumanggaken niku pancene pengendare goblok Mbah niku Mbah ngaten niku. Senes. Nyalmu iku kalakone kang tilaku. Ya iki sing kleru aku. Gitu. Napa Pak? Srindro nggih. Lekasih kelawan kas tegesih kas nyantung sani prateng wis mosi pocong mukok-mukok. Ampun mukok-mukok ta. Niki anak wong mah amune. Ngene iki lho. Nggih. Mboten, mboten krusak. Ah. Niki wonten mawon niki yogane Pak Anton paling. Nggih, ngapunten. Paling setia niki. Nggih. Nggih, siap nggih? Nggih. Satya Budya Pangekas. Budi uto sestu nggih lekasih kelawan kas lah bendang cepet nek madang-madang aja ojo gremeng aja nggih lek tanduk lho teksih kuwat kok niku tocik sak umbruk kali Pak Anton niku nggih pun beres mun nah. Aduh kan tak letik ini nganggur ya. Ini gini ya, Pak Anton. Rokoknya dering terus. Mau rompak ini jaluk mana. Biasa yoga, pradonggo ini mesti ngono. Lekasih kelawan kas. Lekasih kelawan kas. Bintang iso. Kedah manung. Manunggal. Ini okay. Boten manunggal, boten panggil. Boten dado, asing boten panggil. Teke seklas nyantosani. Kas niku niat. Okay. Nyantosani itu apa toh? Membawa apa ya? Membawa spirit oh. Sendiri. Oh. Semangat. Okay. Nyantosani. Aduh, aduh, aduh. Maka. Sampun bu. Lajeng. Nggih, Pak Moko. Setya Budya. Setya Budya. Setya Budya pangekas. Ya niki kula gantosi. Mboten kula gantos. Kula sempurnakan. Nggih, kula sempurnakan. Kalau rumiyin rungokno nip disempurnakan. Setya Budya pangekas sing Dur angkara. Lah angkara kan ben sae. Nggih. Lah niku kula gantos. Satya Budya pangekas budi utama. Niki. Cacahing wilangan turah, Mbah. Dalem turah. Turah nggih. Turah. Coba panjenengan baleni, baleni. Panjenengan ambali. Sing pundi? Satya Budya. Setya Budya pangekas sing lah niki. Sing ini iki sing kula kula ndek kula gantos budi utama. Lah keluwihan turah setunggal Mbah niku. Oh turah setunggal. Dados menawi niku wonten paugeranipun, dados tembang niku wonten paugeranipun. Guru lagu, guru wilangan, guru gotra nah, niku. Menawi Setya Budya pangekesing Durangkara. Budi tomo monggo leres. Dikantos nggih. Setya Budya pangekesing budi tomo. Lah, niki kepethuk pun. Kepethuk. Mpun to, nek pancene golek bola sing apik mesti kepethuk sing apik niku pasti, nggih. Nggih, Mbak anu Mbak Bucangi nggih. Nggih, matur suwun wonten malih, Mbah. Napa nggih? Lah niki kangge para muda. Nggih, panjenengan niki bawa menapa ngaten lho? Bawa. Nggih. Lah mengke lak sak nembange lah. Nggih, mangke anu kula suwun panjenenganipun kula rumiyin imut wonten mriki wekdal napa?
ngelimbuk nyange wonten lebet dalemipun Bapak Anton. Oh. Nika wonten kadang ingkang baut ingkang pinter bawa. Oh, nggih. Suwantene sae. Nggih. Penggawe napa niku menawi wonten karawitan dapuknipun nyuling. Nyuling. Oh. Wah wah. Sinten nggih? Panjenenganipun Bapak Nardi. Oh, nggih. Nggih. Panjenengan mangke pidhangetaken. Nggih, nggih, mangke. Lah Bapak niki mangke wonten lajenganipun. Lah para menika pesinden utawi niku sing lajengaken nggih. Bawanipun umpami. Nggih. Umpami niku jendeng. Napa niku? Sing nyawang niku napa? Ah. Napa niku? Ya kok kala-kala to. Nggih. Monggo. Nggih. Nyuwun tulung Mas Hanif larasipun didamel pelok nenem. Nggih. Napa, Pak? Namine napa? No no no. No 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 no. Iku lu lali aku. Mereka rumien kangge para muda rumien. Para muda rumien nggih. Mangke tibakne aja lamis. Minangka tibakne aja lamis. Pamundutan saking panjenenganipun Bapak Joko H. Saben bengi. Nggih. Nggih, caping gunung lali kula. Nggih, mboten napa-napa. Monggo, lajeng mawon. Nggih. Nyawang. Jengkange maju. Ya. Aku. Ayo maju. Aduh. Wah, seger. Adus. Niki lho. Adus. Niki jenggleng ya. Aku meh lali. Aduh, Mas Pur. Tuk, wak, tuk, wak, tuk, wak, seger. Yen memajang. Niku tak mikir kene ndok wedi aku. Mau nganggo janur. Yune. Kembang wae wetan gunung. Aduh yo, aduh, aduh yo, kroso. Melok sapa iki? Nggih. Maka neng lumbang. Lumbang niku Probolinggo. Oh, nggih. Nggih. Neng lambang sarwa. Aga dan udan dipanasi panas-panas di sampean lho nggih mengko langkame ibu-ibu ya ya mak ya Mbak Dian napa sinten monggo nggih Mbak panas udan aling-aling caping gunung.
Hai. Hai. Bagi orang yang tidak mampu. Lanjut. Wes. Aduh. Persis dalangnya kayak masku. Nggih.